Tapi nabi iku sifate ali-aline nabi. Abarana sapa Al-Abbas ibnu Abdul Azami Al-Ambari kula ngecah sapa Al-Abbas hadasana sapa Utsman ibnu Umar kula ngecah sapa Utsman hadasana sapa Yunusu an Yuhri an Anasin apa nabi asna Nabi sallallahu alaihi wasallam hoda nganggo dalam artikan saking perak ali-ali utawa akik wi kan biasa sapir, batu sapir. Ali-ali ini di tanah Habasah. Fa'ile ning buri, wa nukisalan dihukum. Jadi ali-ali ini Nabi niku wi ana tulisane Muhammad nduk khullah ulin utawi motone iku ning ngendine ngatune kuwi ra ning dhuwur tapi ten mbudine ngisor. Nek perlu pancah sapir padahal ngisor. Ya mat. Mung sing duwe niku mung Nabi. Abarana sapa Abu Bakar bin Ali Tolha. Abarana sapa Yunus Nas. Kana ono li Rasulillah tenali saka perak. Allah. Fi yaminihi ingkan. Fidhah. Ke iki mau skon di tanah Habasah. Moto utawa wali kang nyandingi apa mah. Kafa ngisor. Epek-epek ki dhuwur apa ngisor? Dhuwur. Tapi corong Nabi iki piye bentukake Nabi. Kalian yang beri wakana lan ana sapa abdi juru apa abi handasana sapa salah simin an Humaidin at-Tawil iku min fidhana apa fasuhu minhu ya fidhah. Kala ngucap sapa Abu Bakar dan ing Humaid an Anasin apa iku kana ana apa khotam atau watune khotam Ahmad hadasana sapa Musa bin Daud ana apa khotamun nabi ali-aline motone khotam iku minhu sapa Ibnu Mufaddal hadasana sapa Syu'bah. Jadi fungsine akeh nabi boten nabi wong nabi ku ora iso maca innahum satuhunir mahtuman resmi stempel itu kan putih min fidzatin saking perak khotam apa sing diukir aline kuwi ana tulisane Muhammad bil Jaya hadasana sapa Abu Dawud nas akhara ngahirake hatta nato sing kelewat salat sapa nabi bina kelawan imam yadihi kang ana ing dalem astane nabi madho satrul lail sing ono ning awake dhewe paitu ayo wong turu kami iku panggonane hadisi aliyen ikun an Sulaimana wa an imamata abana nabiya sedaya nabi khatamahu ing ali-ali aparana sapa hantu Mu'marin al-Hiban handasana sapa Muhammad bin Salamah iku kana ana sapa nabi iku mihadidin iku nganggo ali alaihi ing atase khatam perak aparana sapa Amr bin handasana sapa Abu Makinin kala saking mbahe cap sapa mu'aikib kana ana apa khiyan kang disepuh utawa dibisi disepuh nganggo napa waru bamangkana sapamu aiki lubsu khatamin kaya emas ngono kuwi. Abarane sapa Ali bin Muhammad iku sikoton kono dipercaya. An Amr bin al-Had kala ngucap sapa bisa akbala nabi sallallahu jawabi ana falam yarud danuli orang jawab mas wajib batu hari Suma salaman nuli sirajul asalama ing salami sedelo fa'arotan lan nuli dawuh sapa nabi nahus dene kelakuan saking gendil mau ning tanganmu wi ono emas kala ngucap sapa lekane jitu bi hamrin iku laisa ora ana apa ma panase ta mayo halkotan ing perak au sufrin utawa napa perak utawa kamasa mas abarona sapa Muhammad bin sapa Hisham bin Hasan kala ngucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arti ali-ali karo dangarepake sapa man walatan kusul lan aja ukiran Muhammad Rasulullah itu resmine nabi aja ditiru. Man sakniki ya model ngoten niku. Aman hadasana sapa Harun bin Ismail, sapa Abdul Aziz bin Suhaib bin sallallahu alaihi wasallam. Khotam.
naksan kelawan kita khataman ing ngaliat Rasulullah falayang kumat Rasulullah iku wau sumali ingsun ila fiyati ing dalem astani nabi wati mikum ing atase pira Mujahid bin Musa al-Huwa ana sapa Husaimun kala ngucap sapa Husaim ngucap sapa Anas kala dawuh sapa Rasul atas tadi ojo amrih pak pendapat. Contohnya wong muslim kan candu atau akasi. Padahal Nabi ndawuhake cara dene apa motivasi. Al musyrikina ing biro-biro wong musyrik Arabian ing lafal as-sababati ing tengah. Ojo ngadah. Kala ngucap sapa Abi Burdah, kala ali sal netepi bener. Gawe ingsun al khatama ing sapa Ali yakni ngarepake sapa Ali butuh utawa driji tengah cunen utawa ning kene aja was sadada wana car kowe nak nganggo ali-ali ning kene ning Simib Nikolai bin an Abi Burd anil khatam saking ali-ali fi sababata iki ya sebabah driji apa pitutuh wal wusta